Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berbuka puasa untuk teman-temanku semua yang menjalankan puasa. Jadi aku di tempatnya Mas Jan itu sesuai janji kemarin aku pengen ngegek rokok Mas Jan. Ya kita agak sempat. Yuk kita ke Kulon dulu. Aduh. Weh. Weh. Ya kudunya lu gabung kene mak omongan adik. Kok mah ndo wedek nek kono lho. Ki aku soalnya ingin mana janji iki nagih rokok, Bro. Ndah lho. Ki arep ajak cerita tentang permotoran. Ki motor wis dadi kengken kita. Gunggu. Iki. Lah nyapa kok dadi, Dik? Ya, rokokmu. Wes tekokno rana. Yo iya to kok. Ya bir gayeng ade kok. Iya. Cerita-cerita. Lah baru ndi? Ing masjid lah. Oh, nangga. Lu ki ndi wong e? Yang main dulu kan. Ora ono. Ben dino mulai rono berarti. Heeh. Oke, ini mantar nyapa to? Mantar kita ya apa? Anu nih, Kuwi maraya anu ndang, semes deh, semes gaenane iki. Sogun lho, Sogun Cina. Sogun tapi gaenane di Cina. Cina. Ini Cina bak sebelah ndi? Kira-kira menurutmu? Yo daerah Cina talok ono. Nah, untuk yang belum tahu aslinya Mas Jan ini Mas Jan ajak cerita-cerita apa ya? Nostalgia zaman biyen. Jadi Mas Jan ini aslinya teko ndi Mas Jan? Jawa Tengah, Bro. Teko Cepu. Asline kono. Iya, daerahnya Dimas Zainal. Masa, Dik? Kok cepu pabrik minyak. Halo. Oh, asline cepu jenengan iki. Pabrik Oh. minyak. Ono. Terus Terus ini omahe nggonku desa ning Ngelu. Kecamatan Sama anu Kawedanan ya. Kecamatannya Bluro. Ndak usah kenal karo anu. Mbak Luki piye, Kuwi Mbak? ngetutno anu kok. Gak kuwi dhisik ngene to. Oh, iki. Adike Adi, emase Adi kuwi Adi Blotong kuwi ning Rengel. Lah terus kuwi Adi anune kuwi sekolah gak lulus ceritane. Zaman biyen wis biasa ya to. Wong zaman kawal. Terus gak lulus iki minggat. Minggat bingung terus tak temu, tak jak teng omahku. Delalah dek terus anune pisananku ponakanku kuwi jasae dicolong, diorek-orek. Terus akhirnya digoleki mbakane, pakane. Terus akhirnya terus aku ya kuwi mbokane Adi to ngomong ngene, "Kowe iki tak pek mantu." Masa sinten to? Ning anu ning ndi? Kene iki ndi? Kenal rejo. Anu Madiun. Mboten napa wong kula nggih. Kirin kan anu. Kuwi aku kan sering nampung anake kuwi mantri yo minggat. Aku dhisik kan pertani cuma ra di jasa. Ya. Kuwi dak pertani yo melok dadan palsu. Aku dia ora sekolah. Itu tahun berapa wi? 70-an wi. Yo Ah. tahun sampun. Jadi tahun 70-an kan wong biasa ora gelem sekolah. Gak, terus jenengan iso nganu motor iki piye, Dik? Mulai cilik. Oh, mulai cilik. Ros tahun ini ceklanku sudah motor Vespa Twin. Wis Ya Twin kenapa? 12 tahun iki nyekel motor. Wes sudah motor. Andalan berarti. Jaman semono motor jarang. Sinter-sinter nek. Gune AGM, Majun barang ngono kuwi kan anu ngomat kon nyeteli aku ndandani mobil-mobil. Pentarise Toyota, Hardtop ngono iki. Terus Zaman kaya kan anu niki supire mesti golek aku kon ndandani. lah kok saged Mas Luki piye lho? Awal-awal Jadi biyen sapa? belajar. Pariku saya meninggal. Dike muntir perutani anu dene bagian mobil. Lah aku roh rasane duit zaman dhisik duit srepe sopra kuwi ya kanggo tuku kerupuk pil ya kerupuk sambel kuwi lho. Nggih. Enak, seneng itu sakit gak sekolah, gak kon sekolah mau. Tapi gak sekolah le. Lah sekolah mboten entuk apa-apa kok aku ya ora entuk keris aku ya.
Oleh kertas awek. Ngene iki kan duit. Akhirnya getun iki wis tuwek iki getun. Lah nulis resol. Dadi biyen iki anu. Ndame gong ngerti ya. Sing gak ngerti Mas Jan biyen nang kene gong gondrong ta. Gondrong. Gondrong. Lah kene iki rata-rata sing belajar Pak motor banter Mas Jan lho. Almarhum Daman. Yo, terus Bedun Bang. Agung. Agung. Tenan ana-ana belajar Mas Jan. Nang ngene aku sing penasaran ngene Mas Jan. Uangnya itu sampai biar ini nek pertanyaan ini Mas. Motor model apa ae, ya. Ditumpaki wong biasa ora menak, ora iso banter ya. Ditumpaki Mas Jan ki mesti banter. Kayak biyen dalan kene iki jek Makadam iki, Makadam elek. Makadam. Ngono kae piye to? Ana jurine sih piye to nek numpak mau wiring banter. Yo kok ketepatan sikil karo gas iki ngature kudu mbang. Wes menyatu dek karo mesin kok. Aku pikir iki biyen tau melok anu lho. Tong setan barang. Setan ya, tong setan lho to. Oh, tak melu setan barang. Tong setan barang. Sik. Lah iso kan. Maune mobil sama motor ngono, Dik. Ya motor barang ya palekku kan di bengkel sepeda motor ning omah. Terus ngewangi to niku. Ya ngiwangi ya ora entuk opah mangan. Nggih. Ora taune seklat gemuk dadine. Ya motor tuwin-tuwin motor. Ya tuwin ngapa loro Vespa Kongo barang kuwi. Lambrita. Lah pentarise Terus BMW. Pertamina kuwi Lambrita iki. Nanti nyekel BMW, Dik. BMW sing anu. PNW anu, BMW. BSA. BSA, kan BSA yo tahu. Ning kono kan jenenge Pak Partono iki kepala gudang lho. Nggih. Soge sak ngaju dhisik. Ya nyekel niku, motor niku. Iya, dene sing duwe knalpot papat ya duwe, Twin Suzuki 385 Suzuki apa ya? Papat knalpote terus enek 2 tak tapi. 4 tak tak? kok. Terus Kawasaki enek knalpot 3. Kuwi enek. Iso nyetel ngene gak sekurang gerwong. Gak sembarang wong. Bengkel saya gak iso. Gak iso Tuwin-tuwin angel lho, lek tuwin-tuwin nyimbangno kuwi yo Ini angel. nimbangno platina ya? Ya platina terus kondensor kabilatore yo imbang kudune. Ah, betul. Kabilatore knapote papat kuwi Suzuki kuwi kenapa kabilasine 3. Apa sih telu, Dik? Kapan papat? Kabilatore. Tek kaya jane apa mobil lho trontung, Suzuki trontung ya lho. Lah nek mobil ya. Nah. Kuwi terus kuwi ngono lho, cetane kuwi. Terus jane aku dike yo terkenal ning ngono. Aku PM barang iki nyetel motor. Ke banter kok ya? Iya, pentarise PM ngono kan enek to. Segede. Setel banter iso direm ora? Yo sikile karo sepatu. Lah aku sing ngene iki lho, angel. Platina ki angel, platina. Zaman dhisik CD ku enek Mas. Nggih, lah nggih platina niku nyetel yo. Kondensor, platina kuwi sing Delco kuwi enek. Apa ketot kuwi enek. Sing tuwin kuwi nganggo ketot. Ketot iku piye, Dik? Ketot yo kepengisian aki to. Aki. Oh, kok aki langsung. Mobil kuwi. Nggih. Sing kenapa papat kuwi gak nganggo diprog gak nganggo ketot kanggone. Langsung padha mobil. Nggih. Dadi gak iso nyimpen deh. Yo iso to ketot kan enek pengisiane to. Aki langsung. Enek to. Lho, sing angel kuwi. Jaman semono. Zaman biyen nyetel nek balapan road race nang ndi? Kowe balapan zaman dhisik zaman saiki yo nganggo alat to. Kan zaman biyen. Zaman biyen yo tasiran to. Kuwi tasirane engko tetanggo mlayu samene kekuatane iki ku pirang kilo diobo sekere kuwi diobo kabeh terus digon angin-angin nggon nek duatak kan angin-angine enek. Kowe biyen ngakal-ngakali sampai ngakal-ngakali apa jenenge bureng mbok iki mbok remplasi. Ya ya kuwi ngono kan belajar dhewe apa kan ngene. Kae. Kuwi yo koatine dhewe. Soalnya kan kaya koran barang kan gak mungkin go enek no Mas. Koran kaya internet kan gak mungkin enek. Wis ngakal dhewe. Iya porting dhewe kuwi. Porting dhewe. Sekel mbok bolongi. Ya kuwi terus oli ben lancar, nggo banter ben
gak macet. Lah saiki kan akeh komputer ngono ki alat-alat. Nggih. Kaya aku dituwi ku ya ora mapan, aku ora iso apa-apa. Sama sebenarnya Dik. Nulis gak iso. Oh. Oke. Tapi biyen kok setelan Mas ngek mumbul ya piye? Ya style ngono kuwi kan karek platinane arang rapete to. Ya piye? Ngepas aku ya angel. Angel tenan platina angel. Bengkel elingku kowe tau bengkel nang gone Telon ki ya? Iya to. Gone sapa Sepulisah. Pulisah mami. Heeh. Nah wis. Ki ngono sing Mah ngerti. gurune bendot lho. Sing ngerti iki maha gurune bendot. Sing gene anu kalau di vlog karo cacah kalau. Nah, iki asline mah Iki gurune kae. Iki akhire bendot. Selamat bareng ya aku to sing selamat gaduh. Heeh, Sampai. sama lurah. Ah, Hmm. kuwi dhisik tambal bar karo pake kuwi. Terus diwarai iso. Pake nangis-nangis. Adine warai le ning kene ana saulan kok teloro sasi. Mangan Tapi- yo ning kene. Tapi nek menurut sampean saiki CDI menantang ora? TCDI kan mau Gak iso langsung ngestel ya? gak iso to. TCDI langsung mati sek ya mati. Ada platina, krowok digigir, diremplas, Nah. sore meneh. Apa ada platina bedol-bedol kondensor ganti mari. Wes platina lho iki. Mbiyen rotwese ceklane wae. Sing mbok seteli pembalap-pembalap Jawa dia. Tril. Gitu ya? Nah, tril YT kena sing busine loro. Oh, jete sing loro busine. Ya loro kuwi sing tril kawak sing tahun 77 kuwi. Pak, mana ramah-ramah ya? Nah, burenge kan saya tekope sitok nggon busi loro. Jadi mau sing sitok nek ketepe babeblok terus langsung pindah. Ngono, enak JT kuwi jenenge. Tahun 76 77 kuwi. Kuwi golongane RX gung enak ya? Wis no. RX100. R100 terus bar kuwi metune R100, R spesial, RXS. RX RX spesial. Nah, terus bar kuwi terus King. King Cobra kuwi pertama protes tak gini. Kaya enak ya jadi biyen RK ya nih. Barengane metu barengan RX ya. RK 120. Terus lawe. Enak, Oh iya. terus lawe. Terus lawe ya. Waduh, waduh. Lawe tau nih. 100 anu kuwi RK kuwi. Oke, JT zaman barengane RK spesial RX RK sing motor 4 tak metune apa? GL ya, gung enak. Gung enak to. Yo enak to, minti. Minti Patah. GL100. GL100 ya berarti. CB. Nah, Yo. CB ya. Yo CB gareng kuwi to. Ya, Jumpat. Yo lurah gadu sing kawak Mbah Lurah tuwek duwe to wijan. Ning tanen kae. Terus kene anu gane Mbah Lurah anu kayak ndang gladik kayak sini kene kayak gane jinate FBC almarhum babi. Yo, Oh yo CB gate. Nah, kayak gitu kayak. Terus Pak Ipran. Yo kae duwe. Nah, kayak saya FB1 so kayak. Bis 100. Nek undang arek metu kan 69. Ya, 68. 68. Terus Astroi. 70 kuwi. Heeh. Meter kuwi dadakno kuwi 70. Astra. Astra. Kuwi terus minti. Pertama ya kuwi. Sama biyen gung anu ya. Kaya golongane iki 4 tak kuwi jarang ya digo balapan. Jarang, kene mesti buatan. Sing rotres sampai di apa? Posban, Deh. Aku, Rotres pian. aku anu posban, Posban. posban sing tangguh ning Bluro barang sih. Tapi CDI tapi wis CDI. Wes CDI. Lah ya posban CDI. Itu tahun 95 96 wis CDI Mas. Nggih. Posban. Ngakalmu karena nang bureng ya. Iya, bureng kuwi. Dikikir ini. Iya zaman dhisik kan ora nek burcun barang iki Gak jarang enak. to kaya larang kaya aku ya tuku ora iso. Kikir ae. nek. Kiri asap kayak watuju, Iya, bener. fotosol. Ini barang ya cek tek lho biyen aku dilare. Tawatan iki ya Allah iki. Wes pokoke ngiet wes. Oh enak dhisik kuwi aku digas iki wis posban pisari. Posban iki disetel, digas anggere nguek ngono iki anggere dicolo ilang gase mesti menak. Ade dicolo nguek dicolo ngedek-edek. Motor apa iki? Kesel nget kesel ilang wis motor apa iki kan. Cara saiki wong arep modif lorno iso CB Pena. ganti Iso. seri GL dan apa ya. Ya iku kuwi CB kayak
nggone pro barang ngono iki kan Iya saya kan penak. akeh. Heeh. Jarang sebi anu ungkul jare. Ngono lho. Janjian angel. Angel. Zaman dhisik. Zaman Kowe dhisik. golek kaya pernah gak kaya arek king mbok akali kope wae motor special engine tau gak? Wis Sak manit-manite. Wis tau manit kit. Manit kit sing Tahun cilik. zaman kuwi. Waiset Nah, yo tak kali kuwi to tak gawe anu go balapan sih. Go balapan anake ndaman zaman semono wae. Tahu. Aku sing gawe. Saiki yo ndaman wis gak enak udah kaji yo. Wis jam mulai-mulai. Ya mulai. Ki jaman ngisorku ki cek ngono lho ki, cek anu balapan barang lho. Cah sang ngisorku. Mentil barang cek rene ya. Oh, mentil kene. Mentil anu, mentil cilik, duduk mentil anu. Mentil anu, gede iki. Woro. Woro. Heeh, Ya, Twitter. Bayan, no. Heeh. Lah kuwi aku sing nyeteli Lah motore. ya Twitter sik rene. Ya aku sing nyeteli. Sik. Malah legend berarti ya. Iya. Iki saiki mau dituki motor kon garap balapnya sik kuat ya. Yo Nonton. yo notone iso ae nang kan maksudnya biaya barang kan duwe kan duwe. Iya. Ora misal enek wong, iki aku banguno iki anu Mas Jan. Alat-alate banter, ya, digas alat- mumbul. Iso ae. Penting alate enak itu, penting alate enak Ah. Mas. Kita nek anu Pak Dijan ki kudune ki 2 tak dek. Iya spesialis. Spesialis 2 tak Spesialisnya 2 tak. dek. Numpak nang longsoran ember ngono biyen longsoran yang dicek longsoran wis muwuk ngono wis. Enak montore motor kuwi ya. Nah yo. Nek mentil Dumantenge nganu di. Tahu nganu ora? Mentil lah. Mentil Dumanteng. Mentilmu ora tau melok balapan ya go Mana wah banter-banteran. gayane numpak Gaya. mentil kuwi Iya. ngetut Mas Jan, terus nek numpak miring-miring lho Iya. Mas Jan ngerti mentil Mas Jan numpak ya ngono kuwi. Hmm. Nek numpak Iya, sikil nang sikil setir ora ya sih. Apa enak? Nabrak to. Kuwi lho. Cerita. Aku tiba. Udah U5 kae sing ngene sing Yo stere anu ya. tahun kawak. Yamaha U5. Ya U5 lah kuwi aku kok kula ndur Pak Madi to. Eko. Ya. Eko tak kayak dhuwur setir. Kebracun male aku tak gurine. Ora nabrak wong motore. Motore iki nabrak pagere Pak Dowi. Terus langsung wong gak ada seru. Oh sampean anu bacot bae. Ceblok. Langsung aku nang gurine kok. Lah ceblok. Tiga aku langsung nututi gurine. Jadi motor aku dhewe tak tututi gurine. Wong gak ro. Walah, zaman semono lho, guys. Andalan lho itu motor. Ya kandan yo gak talon. Makane numpak banter uang Mas Jan. Andalan. Kuwi 2 tak. Jan Keder kan. Jan Keder. Oh nyapa dicelik Jan Keder piye? Dike kan siran to, siran pendi, siran gene mamaku. Ya sinak anu, siran Andes ya. Nah, dhisik melaku to kuwi. Melaku lha aku nek numpak kan nedeng-nedeng ngono. Lah iya ngene. Nah, Kok dicelik Keder. yo kuwi terus kuwi. Kuwi melaku to. Andalan. Pak Jan wis. Tapi ki mau sampean saiki noto platina pemojek motor platina cek Iso. mripate cek ketok. Iki ketok. Feeling ya, karena feeling suara ya. Iya, pokok ada platina iki di arah-arah, Mas. Pokok pinggulane sing nggon magnet kae ijek wara. Kuwi kan platina kan magnet jero kene iki. Pinggulane. Enak pinggulane Enak mentol kae. Nah, kuwi nek pinggulane entek. Dobol ya ora iso menak. Kuwi kudu dipupukne ya, Dik. Dipupukno nah isone. Gak iso. Ganti. Ya wis ganti magnet, ganti anune golekno bekas apa-apa kelingane copot. Lah selamat tahu to RS, garapan ngono. Lah ngeling sing ngelingi selamat ora iso oleh anu ora ditengeri. Lah pinggulane kuwalik ning gurine. Ya ora urip kok dobol. Ya aku to sakire tak delok. Tak delok. Ora oke skill portal karo urip. Langsung tak coplok, tak grindo, tret-tret, tak toplo sik, pirihan anune tak Pinggulane lagi dipasang kalingane. ya tak lebono sik, tak lebono ukurane panahe magnet kan enek.
Nggih. Sing ngene kae. Nggih. Terus tak kayak ngarep. Yamaha Super Deluxe ta wis tele banter ya. Enak kae. Andalan lho kowe. Yamaha robot. Iya, Yamaha robot. Eling kowe. Iya. Jenenge Yamaha robot. Mbah Bari biyen. Iya. Makanya kita kok Mas kawan, Super Deluxe Pak Mu endi jere. Biar kan pelajaran kae. Pokoknya 2 tak selahno Mbah Jan sakit two stroke sing lagi naik daun. Menurutku saiki piye rego king edar-edar kan. King mare wong disenengi kan nek digas mabuk ngono kuwi to. Asline iki ya borosan ini iki. King. Artis setel model piye tetep gak iso ya. Gak iso, irit ya. gak iso irit. Wis ukurane kok pabrik King. Skepe kabilatore sakmene gedine sak bendol ngene lho. Mengke ambek wong saiki malah diganti duwe gedine. Kowe gedine lho Iya. Mas. Aku ya dulu dong duit ya iso ae tuh dhewe. Ade kaya cah nom kaya ngono ya ndal duit ya nangisi pake. Bensin pak. Tapi ini saya boros saya banter Pak De. Ya banter ada ning mesin. 2 tak ya. Nek 2 tak iso banter boros. Nanging ya bensine kuwi to. Wis selama numpak motor ya-yaan biyen terkenal nang kene tiba ngira Mas. Ih. Aku karo Gambo Aldo Asper. Jaman dhisik ngortero nang Medion lho. Tau nang gone anu ya. Jaksana Ratu Murni. Ratu Murni. Gang Tengah. Ha dadine dekek ning kono njupuke seminggu. Ya saiki kan akeh korteran ning kene. Iya. Aku tiba kuwi Gambo, mbek Gambo iki nabrak asu ki lho. Itu nabrak asu asine mati lagi bar mangan lho metu. Ya, Adi Balirjo ki lho. Adi Bayiman. Nggih, Mbak Iman. Alah, wonge yo alah kuwi lagi tak kei mangan Mas. Lah iya masalahe saburatan kok. Golok komeng ini montore sing rusak apa nek mau rating tok sing guli bolong sing rusak awakku. Ya aku ning isore motor. Ning montore wong. Gambo iki ciblok tiba blek iki ndas kusih ora yo. Go helm. Aduh, dek di Cina lho. Iki pasar Wasinjoyo. Tek anggranu to Pak Jan wis ngerti kowe. Roh, Pasar Wasinjoyo kenal kabeh kowe karo Pak Jan. roh kabeh. Spare part motor lho ya, pokoknya Pak Jan wis ngerti kabeh. Apal Pak Jan sih. Yo upek-upekane. Pasar Kawak sapa kuwi Srono lho. Lah iki apal kabeh. Sing Pak Jan. tuwa saya padha mati. Nang wis apal. Mergane yo kuwi sabane yo sabane ning kono. Ngono lo golek motor. Golek ning ngono kuwi, golek sapal tok nih. Karo Pak Jan. Cuma saiki Mas Jan iki kalah karo iki, Bro, kalah karo bengkel nom-nom sing Iya, wis lengkap. Saiki sedo anu teknologi Masalah lengkap. ilmu ya boleh diadu. Iya. Padha manuale lho ya, padha manuale. Pengalaman. Saiki alate dok ora kanggo lho, nganggo mesin. Ngono kuwi ya pokoke. Nganu. Pesen apa? Impact. Lah nganggo ngono kuwi saiki ya. Biyen kowe nggawe otot ya? Ah iya to nganggo otot to, gak kena ya tutuk brok. Langsung muser ganti. Lah iki lho. Manual tenan dek manual tech ya kuwi. Kikir. Grendo ora enak ya di biyen. Enak. Kikir adune kok. Pikir Orang pelas, kikir ngono kuwi. A7. Matu ijo gua anu Otosol wis kuwi tok ngulusno. nggih sirkulasi. Dino-dinonan lho, Mas. Iya. Tangan sampai kaku lho. Lah iya, dhek kan ngono buang kali sape kuwi tenek 2 tak deporting kuwi. Saiki porting gawe awak tok. Ah, tuner lek akeh kentalan iki. Tuner kuwi. Tapi pomo dicekel tuner iso deh ngepasno ngono. Iso nanging gak kurang halus. Kurang iso ngepasno carane iki. Ya utajane mau bensin umpama ning bolongan-bolongan angin-angin kuwi ora iso entek langsung. Kadang kayak watu ju apa tosol. Nggih. Bar kuwi terus digosok koran. Tugas wok ngene iki ya langsung detono ya entek. Permasalahannya saiki golek koran angel. Angel ya watu ju kuwi. Korane saiki wis ora enek kok koran iki saiki ora enek wong dodol koran. Saiki kan ngomong kan datane kan ngomong gawe ngono iki didata to, pirang derajat, pirang anu. Dan Pak Dejan ora kok. Gak nek aku. Feeling dhek kowe. Saiki kan derajat. Ukuran perang mili ini samene Iki feeling tok. Saiki derajat, pirang derajat mlebune anu. Ngene enek Nek saiki. ngene anu nang gone ngisore apa? Karburator nang terus
bar glue banyak kan nek duatak kan apa kan jenenge membrane to. Membran. Enak. Kan ya nyetel lah ya. Nyetel, iku yo ngambakno, ngelusno. Membran ku sing tepat. Kaku, lemes. Tapi lho. Wih. Nah, ganjil silat ya, Dik. Iki aku tak rangkepi ya. Terangkepi. Tak rangkepi. Nah. Minggu balap tak rangkepi, tinggal di balap yo ora. Wes pas selama wis nang kene ke balap paling adoh ndi balapan? Semarang. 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 Road race ya Jon ya. Simpang 5. Road race ya. Simpang 5. Lah sini kenjiran. Ginjiran dolan delok, aku Delok tok. bengkel ning Surabaya nang rukun Penanggal. Nanggal. Kesuwi lho kan ngono. Wis 3 tahun kan. Ya, 3 tahun. 3 tahun ya. telu. Nang ngono. Aku CSD wi. WSD. Kalau akeh 2 4 tak nek kae. Wis akeh kuwi wong metik akeh kok. Iya. WSD wi. Zaman dhisik ya kudu limpak kuwi. Dilimpak. Ha ya kudu limpak. Ana gak zaman biyen balapan di Sleman? Gak enak ya sungguh sing nganggo ya wong tuwa ngono ya, wong tuwa-tuwa. Balapan biyen rata-rata motor lanang ya. Ya lanang, jarang wedok. Ya paling enake bos ban kuwi lah, bos Ya, anyar. bos ban itu Iya, lah. bos anyar. Anyar. Heeh, bos anyar. GTO ya berarti. GTO. Pinter wi. Oh ya, Yo. kuwi enak. Ning Pinter. pinter GTO. Lah iya, pinter Zaman GTO. kuwi to dhisik kuwi. Pinter GTO. Pases. Nggih. Terus kuwi nek KH. balapan biasane gak tau ke GTO. Suzuki sing akeh. Trail ngene Suzuki GT. Suki TRS berarti. TRS. Ya TRS. Sangi sore Ya, TRS. sangi sore ngono. GT ya. A100. Ya, A100. A1 gak tau. Ya wis kuwi balapan kayak kuwi. Ora Suzuki kuwi. Hmm. Suzuki kan orang membran Mas. Rotari. Rotari. Lah A100 kan rotari tadi. Rotari to. Sing kaya gini sapa ya? Suzuki kene enak to paran bekas titik sapi. Lah ya kuwi A100 to wi. Ya, kuwi Ada yang rotari mesin Anem. rotari. Ya terkenal oleh penak loh. penak tes Rotari. telane kareng ini enak. Rotari wi. Bisa banter lho ya nih. Karo membran iki enak Rotari. Membran iki tinggo sentekan akeh suweke iki. Lah rotari kan gak dek diok kipas ngono kae to modele. Kadel kok ya. Lah iya kok kipas. Kadel. Saiki ora enak ya wis angel ya ngene dhewe sing numpak erek-erek wis ora enak ya. Gak enak. Boros kok gak. Enak ya enak geger duwi abang terus ganti Ganti anu. erek e. Ada super. Didol kae saiki erek. Oh iya erek 100. Erek abang. Ireng abang. Ireng sing abang geger. Oh ngene geger. Oh iya gede geger. Ini jenek kuwi. L2 nih saya andalan lho. Langkal gitu termasuk. Iya. L2. Termasuk langkal. Di penake bae nek enek ogrokan mesin lu diragat di kon ngelasi Mas, dandani di. Ya sis nek dhewe motor rosok-rosok lur terus nglepot gak apa-apa mesine. Penting Ya, ora bodine apa. apik. Sing kita gak kanggo. Wis mbok paket nang rene gak apa-apa. Paketno. Hmm. Motormu sing 2 tak iki soalé anu. Wonge ganti sikilan. Ganti sikilan. Heeh. Heeh. Gak metu aku ora di. Wis pokoke 75 ya gak apa-apa sing ndongkrok-ndongkrok wis sembarang. Dongkrok lah. Wis to sing kira-kira jarimu gak urip gak iso urip nang Iya. wajan. Iya ya tak. tak ngene. Kadhe sak ra Lah lho. Ada nasak ya. Nah. Kok tak rakite dhewe ya. Iya, tak rakit e. Ya, Kok gitu. fotone kowe gak saya ora enak sing wangi aku. Nah lho dhewe tenan Mbah jadi 2 tak wis to tuwek kawak awu iso to bae. DKW ya gelem. Nah. Pancalan iki lho. Heeh. Iso dandani wae. Sandap iki anu pesawate isine anu gotri. Kuwi Nah. 35 balekno ya angel. Nah kuwi lho. Relenge. Sandap iki gotri muluk sak padha danganan arit lho. Gotrine kuwi enek 20. Nah. Gotri sepeda hotel ne. Pesawat kuwi. Pesawate nggo ngebor 1 loro 3 lho. Sandap kan 3 peran. Nggih. Nah iki lho, wong legend tenan iki motor kawak-kawak ngerti pokoke. DKW. DKW. Aku ya tau duwe dikuji dong. Heeh, biru ya. Abang oh. Oh iya. Abang terus di saiki digo Bambang di kayak Bambang kon dandani ra iso malah didowo krono didol Bambang ngono wae. Biru ki nggone anu kae nggone sapa kae. Surat. Heeh. Surat besek aku, kayak sing nyetel ya aku, sing ngeceti ya aku kae. Nah itu. Surat besek kae.
Wis andalan tenan kuwi Mbah Jan Boy. Halo. Cerita-cerita kali Mas Jan iki lho. Janjian iki betakno rokok nih lho. Wis barang motor kawak pokoke Mbah Jan wis jelas. Makane nek motor kawak, motor belang Sekira timbang regeti anu timbang mbok kilokno wis kilokno kene. nah wis timbang Ibano nggon Mas Jan. Heeh. Ibano Mas Jan. Adisak. Ben kena nggo laku-laku ya. So, urip-urip to, golekno anu ate lak urip pokoke. Mbuh piye carane. Tangko fotonen engko tak dandane tunggono Menurut kuwi golongane sak teko 2 tak ku sing paling mung enak setelane apa? Motor lanang. 2 tak. RS. Susah kok iki malah kowe. Angel. Angel enak RS. RS sing kaya nggone sareh kae dhisik. Iya RS. RS3, RS biasa. Barang Oh, berarti Suzuki ya, Pak, enggak ada lampu ya? Enak Suzuki setelane iki. Ya wis. Alate larang Suzuki. Nggih. Iya, anu Mbak, mulai angel wong Suzuki. Angel lah iki. Suzuki ya dealer entek kok. Tak. Tutup ya tutup ae. Karo Honda iki. Teo kok melu jagoan. Karo Iki. Alah betul sarepot. Alah ora usah kok wis gaweno kok jagongan kok. Teh apa kopi ya? Wis kopi ra apa-apa. pun manut. Oke basa iki jan aku kowe. Iki sama sing ngerti iki nek wong sing ndelok ya iki koyo John K. John K kowe. John K. Jakete gawe. John K. Tak ngerti sak video ku elek iki joget elek. Tangane ngene iki ya. Iya joget aja. Ya kan. Iya. Saiki sekarang mendem ya. Jan. Sai sarta mendem wis tuwek. Tuwek, Tak 8 lho. Iya. Tak 8 dia. Tak 8 kelahiran 57. Nggih. Nggih. Tapi ora kena tuwek di. Alhamdulillah. Mungkin nek numpak motor sih kayak wong 18 tahun lho. Motor. Ya iki numpak motor sing banter lho, iki lah. Lah ya kayak 18 tahun sih. Mau medeng-medeng ini ya banter kapan wis terakhir aku numpak nang Caruban gak salah. Ban. Gua tas iki numpak opo to, Kek? Ya petuk kuwi to. Heeh, iki lho. Ya petuk kuwi ya. Nak wedhe kuwi. RC. Iki gone lewo ora cukup-cukup iki kon ngedol urung ana golek aku. Lah iki. 200 sih kaya Dinyang wong 750 iki. Wong iki jaluk 1000 lewo. Nggih. Iki gone wong anu aku iki bener. iki motor klot iki. Ya iki ngene kulot iki. Apa, Lek? Aku iki gak iso ya aku. Oh, Ya iya. aku ning nganggur tak anu. Wis ya. Wes ya, teman-teman kita akan melanjutkan dengan oke mengko kapan-kapan pengen berbicara dan ngobrol dengan Pak Jan meh. Monggo. Wis ngene. Terima kasih. Duh iya dong anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.